ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Waradrupati, kowe neng negara Pancala nglamar Waradrupati peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedelo iki piye? Kula niku kulino nganten iki kowe. Lho, kulino ngono piye? Kula niku nek ngepek bojo niku mung delo-delo kok kula. Cocok mboten? Nek kira-kira ora pati cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Ngene nganten biasa nganten. Mulai edan kuwi. Lah, gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Wih, ngono to. Niku pun biasa. Wih, lungane pirang dina, Reng? Pitung dina. Titip bojo ya, Gong. Nggih kula gawa teng omah. Wih. Kowe ya dilatene. Lah iya. Ya ora masalah. Lho, lah gareng kok ya trima. Lah kula nek lunga le bojo kula kula titipke gareng kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititip kowe iki bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget e. Tahu bapak lunga titip kowe aku bapak ndasmu kowe. Sing arep melu ngopo kowe? Mbokmu meneng omah wae. Ngaten niku. Lah, mula sowan kula mriku namung mituruti jawing dewa. Nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten apa-apa ning nek mengke dewa nesu kalih sinuwun Prabu Pancala kula mboten tanggung. Merga niki dawuhing dewa, Gusik. Dewa paring dawuh iki mestine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sang ngertiku dewa iki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali ya kula ning nyebutke jeneng kok pokoke dewane niku peteng dedet ketoke dewane niku ilmu hitam ketoke. Tan samar pamoring sukma. Sinukmaya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu. Oh. Long-long. Yang sasongko payah nyok lakyo lumaras Yaktiyono Sirmandoyo Mandoyo Sekaring Keswa Jalatri Kapitan yang Sarya Dening Wangkawa Andra sumembur saking salira oh. Risang nalendra lelah
sang sekaring nalintro sukmeng nolo rum setyo asmoro dewa dewataning sukmengnala salira madebya debya sang noto ngandika alon bong Iwang Agung muga ngayomana marang Projing Pancala Pati sawetara nggonira ngadhem ngarsaning ingsun Pandhararja sak praptanira Patih Trusta Kedhu kawula nutun Kanjeng Sinuwun Semban kula pangayoman kula wonten ing Madyapada Prating Delahan tansah winantu ing karaharjan sawanipun ing abdi kepatihan namung bareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandha pepodo paduka Gusti kula ing sinuwuning Pancala ya ingsun tumpah karya bombong tiyas ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan paran pawartane nggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negaring Pancala pati menawi paduka dangu babat panegaring Pancala para kawula sami sayek saka kaptia karya luhuring nusa bangsa tuwi negari ing mantulan junjung derajating kanalendran miwah medhaipun para abdi prajurit boten kendhatengipun sami gegladen olah kridaning abrang sawanjuanji praja paduka katemping marang muka boten badhe anggepok punca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ya abdi kepatihan remuk kasawurna mutung sumangga kabandhemna diwaji semban kula iya Patih Hakarya bombong penggali ingsun lan prayogakna ngendi ngadhep sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan anak anungane dita bocah mursid isa mikul dur mendhem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaru dadi pakarti terus aja meno prayogakna ngendi ngadhep ngarsaning pun Rama Ngger atmajaku terus aja meno kawula nuknun nuknun inggih Rama Prabu sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Trusta Jumena. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Rama Prabu ing Pancala. Atmajaku wis ndak tampa akarya bombong penggalipun Rama ora liwat pengestunipun Rama tampan ana kula Trusta Jumena. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing ngasantosan. Paring maestu paduka Kanjeng Rama mawakono kabagyaning gesang kula saha sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantu ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu ing Pancala. Terus aja meno, kula wonten pangandika ing ngadhawuh prayogakna ya nggih. Ora kanthi kanyono-nyono. Dene negara ing Pancala dina samengko karawan para priyagung-priyagung. Mongko barang tak wespadake ora pangling iki sedulurku, kadangku taruna tunggal guru. Ya kuwi Begawan Durna, ya Kumbayana ingkang rawuh ana negaring Pancala. Bebarengan kelawan rawuh anak Prabu tiyang agung ing Mandura. Penembahan Durna Kumbayana padha kanthi raja sak praptanira ana ing negaring Pancala, Kumbayana. Gandhak mlekuduk sumalu gembol, sumarante, sumarante, hawela, hawela. Lha ninggih Kaka Prabu ing Pancala tansah winaringan ing kawidadan swanipun ingkang abdi pun Begawan Durna wonten negaring Pancala namung kemareng
menawa kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Rayeng Soka Lima kunjung sanipun Kakang Prabu Pancala. Kakang Prabu Sucitra ing Cempala mriki, nggih. Wis ndak tampa karya bombong. Penggalihku Kumbayana ora liwat. Pengestuku wae tampanana. Oh nggih, nggih kula pun dinggo jimat paripe. Dayanana ing ngasantosan prayogakna Begawan Durna. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang rayi ing Soka Lima, Kakang Prabu Pancala. Anak Prabu Mandura katuran karaharjan rawuhipun wonten negaring Pancala, nggir. Anak Prabu Mandura. Jagat wasisan iku Bathara Wayatur jagat. Hi, paman. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara saha tansah piyanganing kawidadan. Sowanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Mangga widodane sekala sowan kula tebih saking Rubeda namung keparenga kula ngaturaken sembah sumengeping pangabektinipun ingkang putra kunjung ngersanipun paman Prabu Pancala. Kula tampi karya bombong raos rimanipun ingkang bapa ing Pancala. Mboten langkung kasecakno anggen jengan dika lenggah anak Prabu ing Mandura. Paman Prabu Pancala sampun mboten kirang prayogi. Pisowanipun ingkang putra ing Mandura dinten sak mangke menika. Nuwun sewu. Akarya kagiyat raosing manahipun ingkang bapa ing Pancala nggih. Teka rawuhipun anak Prabu ing Mandura sesarengan kelawan kadang kula inggih menika pun Yayi Begawan Durna. Wonten wigatos menapa? Menapa nunggal karsa? Menapa wonten wigatos piyambak-piyambak? Tegesipun Yayi Durna anggenipun rawuh wonten ing negaring Pancala menika nggadahi paridamel piyambak dene paduka anak Prabu ing Mandura. Rawuh wonten negaring Pancala menika ugi nggadahi sedya ingkang badhe katuraken dhateng ingkang bapa ing Pancala. Menapa mekaten menapa nunggal karsa keparenga ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna midhanget aturipun anak Prabu ing Mandura. Anak kula tiyang agung Baladewa. Jagat wasisan ing Bathara Wayatur jagat. Paman. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadana. Yektosipun sowanipun ingkang putra ing Mandura menika mboten kok nggadahi karsa ingkang badhe kula aturaken dhateng sanesipun paman Prabu Pancala menika babar pisan mboten. Lakar kaleresan sabdanipun paman Pancala bilih sowanipun ingkang putra ing Mandura menika nunggal karsa kelawan bapa Benemban Durna. Lho. Nunggal karsa kalian kadang kula pun Nyai Kumbayana. Mila kaleresan mekaten paman. Lajeng wigatosipun menapa? Menawi dipun ngeparangaken ingkang paman cumadong dawuh menapa badhe wonten pangandikan saking anak kula ing Ngastina anak Prabu Duryudana babar pisan mboten namung sejatosipun sowan kula menika nglarapaken dhateng bapa Penemban Durna ingkang sakawit nyuwun tulung dhateng ing putra ing Mandura supados dados saksi tama badhe atripun bapa Durna ing kunjung sanipun paman Prabu ing Pancala. Kumbayana, kula wonten maring adhawu, eneng apa Yayi? Teka sira Yayi Penemban Durna sajake ana wigati ing bakal sira aturake kelawan pun Kakang ing Pancala. Oh nggih, nggih. Sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana Kakang Pancala. Yutosipun ingkang sepisan sowan kula menika namung badhe nyatakaken pekabaran ingkang sampun binata mbok bakul sinambiwara pawarta binandhunging karna. Ingkang sampun sumebar warata ngantos dumugi talinganipun ingkang rayi ing Soka Lima. Babakan perkara apa? Menapa kok para saestu dinten sak mangke ingkang putra inggih menika pun Wara Drupadi garwa ing Amarta. Sawetawis nilar negari Amarta tumunten wangsul utawi kondur wonten negaring Pancala. Kakang Prabu, pawarta ing kados mekaten menika menapa kok para saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran? Ingkang rayi ing Soka Lima nyadong timbalanipun Kakang Prabu Drupada ing Pancala, Kakang Prabu Sucitra. Handra ingkang puswitorum. Kasiring. Samirana mri. Sekar.
kadung ko ngas kandanyo Maweraras renaning griya sisane ngumpul ora wayah turu jagat terus terus meno kula wonten mekan dika ngadhawu menapa Kanjeng Rama lara apa to apa ingkang dak kuwatirake dina samengko kababar dadi kasunyatan wiwit Mbak Yumu ninggal negara ing Amarta tumuli Bali marang negara ing Pancala ing ngatasé Mbak Yumu kuwi wis wenengku dening Kakung mongko kok Bali marang Wismane tegese wong wadon ingkang purik ana ing Bali Wismane utawa ning papan dununge kuwi bakal dadi rerasananing wong sak jagat tinemune dina samengko nyata. Pekabaran anak Kuwara Drupadi ngono wis bali marang Projeng Pancala nganti tekan talinganing ya kuwi Yayi Begawan Durna apa dene anak Prabu Tiyang Agung Mandura lan mbok menawa kabeh para kawula sak negara Ngastina wis padha mireng lan wis padha ngerti yen to Mbak Yumo purik ana ing negara ing Pancala Bali ninggal negara Amarta. Inggih. Pomo dipomo. Sesuk pomo kowe winengku utawa kowe mengko garwa. Aja demen regejegan jroning mbangun kulawarga, aja demen regejegan gone mbangun Bali Wisma. Luwe-luwe aja nganti esuk bojomu entuk purik ana ing Bali Wismane mergo iki dadi cacataning wong sak donya dadi cacataning wong kang krungu marang lelakon iki. Mbak Yumo bali ana kedhaton Pancala nganti Yayi Begawan Durna anak Prabu Mandura nanjihake ana ing negara ing Pancala. Tumuli dina samengko aku kudu matur kepiye kelawan Yayi Begawan Durna lan Tiyang Agung Mandura. Nuwun sewu Rama Prabu. Gandeng sedaya sampun kelampah. Amun menapa menawi Paduka Rama Prabu tumuli prasaja dhateng inggih menika paman Premban Durna miwah Kanjeng Koko Prabu ing Mandura ngono ya terus aja meno iki kasinggihan mekaten Yayi Premban Durna kula wonten maring adawu panjen kepara nyata yen to atmajaku Wara Drupadi dina samengko bali marang Projeng Pancala ya Projeng Cempala kene Premban Durna oh menawi ngaten leres menaikatan leres pawarto yang sampun kula tampi pawarto yang sampun ngatos dumugi wonten ing pertapan Sukalima bilih Dewi Wara Drupadi dinten sak mangke wangsul dateng negari ing Pancala dene sababmu sababipun mboten sanes pawarto yang sampun kula tampi krana inggih menika anak Prabu ing Amarta anak Prabu Puntadewa sampun wonten tigang candra etang klengganing go dinten sak mangke menika nilar negari ing Amarta mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun Nalindra ing Amarta Prabu Darmakusuma. Tumuli kodhong sutalinggale Dewi Wara Drupadi kondur wonten garing Pancala. Oh, nang ngaten leres-leres. Kakang Prabu, menapa ing sampun kula aturaken dhateng kersanipun Kakang Prabu menika panjenengan sampun paring dawuh kepara saestu bilingkang putra kondur wonten garing Pancala. Ya, pancen bener. Terus sak banjuri aku tak takon karo Yayi Penemban Durna. Apa ta wigatine dene sira Yayi Penemban Durna teko nyatakake lawan Atmajaku Wara Drupadi nggone bali marang Projeng Pancala. Ah, menika mekaten.
Estripun anggen kula nyatakaken wonten negaring Pancala menika, kula nuwun sewu lho, sinuwun. Kula nuwun sewu Kakang Prabu. Estunipun kula menika namung ngeman dhateng asmanipun putri Pancala inggih menika pun Wara Drupadi. Ngeman dhateng putra Paduka. Ngeman ing atasipun Wara Drupadi menika garwa Nalendra. Nanging gandeng tilar dening Nalendra utawi tilar dening kakungipun tumuli Wara Drupadi menika kondur wonten negaring Pancala. Alok ing ngakata sami nyebataken wong wedok sing wis ditinggal wong lanang menika naminipun Ronda. Apa Yayi Penemban? Ronda. Ronda. Utawi Jandon, Janda. Janda. Monggo sing jeneng wong wadon sing wis ditinggal wong lanang tumuli bali wonten bali wismanipun menika nuwun sewu embanipun Ronda menika lek mlaku wis dijinjet-jinjet wis mesti dirasani karo tangga teparo. Sak tingkah polahe menika mesti dirasani didingkek karo tangga teparo. Galo si A arep merana galo. Mumpung sing lanang ora ana. Arep mbiyah-mbiyah sak pinake dhewe. Milenging saking menika kangge njagi asmanipun ingkang putra inggih menika pun Wara Drupadi. Sampun ngantos cinacating dening sesami, cinacating dening para kawula dikandha wong mrana-mrana. Kula menika istripun namung badhe kepengin ngayomi, melindungi dhateng pun Wara Drupadi sampun ngantos banger bacin asmanipun mergi dipun raosi dening para kawula lan para Sentana sak negaring Pancala langkung-langkung wonten ing sak jawining rangkah negaring Pancala menika mboten prayogi, mboten prayogi. Mila tumunten tuwa merentuling manah kula. Kakang Prabu, sowan kula menika namung badhe milujengaken dhateng asmanipun ingkang putrapun Wara Drupadi. Ose, tegese piye? Tegese piye? Ora usah dadak mbok kalang-kalang rembuke. Yayi Penemban Sukolimo matur kaya mengkono mau lereke piye coba aku tak nyuwun pirsa. Nah, menika ngaten. Gandeng anak Prabu Darma Kusuma menika sampun tigang candra mboten kondur wonten negari Ngamarta. Sakmenika ngaten kemawon dipun sebar nawala pawarta bilih Ratu Ngamarta pejah ngaten kemawon. Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa pejah lho nyatane digoleki ning ndi ora ketemu. Nek umume lunga tanpa pamit menika dipun upadi tertentu dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun menapa tapa menapa prihatin menapa dos pundi mangke boten mangertos ning sing cethok ana piyayine ane nek telung sasi menika dipun upadi boten wonten menika ategesipun nyengsaraken dhateng putrapun Wara Drupadi. Nah tinimba tinimbang tinimbang Wara Drupadi menika mangke dipun raosi dening tangga tepalih dipun raosi dening para kawula. Mila kula nyebate milujengaken ing putrapun Wara Drupadi sarana Wara Drupadi menika kula rengkah minangka tetimbanganipun ing rayiing Sukalima pun Begawan Durna. Usik-usik. Gajeke Yayi Durna kuwi rak wis duwe garwa. Yayi Penemban Sukalima kuwi wis duwe garwa. Sampun, sampun. Malah beda karo kanane liyane jare garwa Sukalima kuwi malah sikile papat. Papat. Panyeleres. Lah kok isih are garwa karo anakku Wara Drupadi. Panjenengan suku sekawan menika sampun kula setraken wonten ing stadion Pacar. Duh, kanggo apa? Kangge Bupati Kap. Samanci-manci pendak taunipun, Pakde. Kula ginakaken supados berlomba-lomba. Bapa Duno. Wonten dawuh, Ger. Mbok ngendikanipun menika ingkang sae. Panjenengan menika pendhita. Kula menika kisruh pikiran kula. Kula menika badhe nembung dhateng ing putranipun Kakang Prabu Drupada inggih Wara Drupadi. Menika janjanipun pikiran kula menika krisa. Apa ya iya, apa ya ora? Nek ora kok ati kowe kula wis mantep. Dene nek iya, kula menika anggenipun badhe nglampahi menika dos pundi wong nyatanipun? Nuwun sewu. Sing jeneng jodho menika wonten astanipun Gusti. Iki. Jodho menika wonten astanipun ingkang gawe jagat. Nadan Bapa Durna sak mangke tida-tida penggalipun dipun dadosaken madhep mantep penggalipun. Sapa ngerti Wara Drupadi kersa ngladeni dhateng Bapa Penemban Durna. Anginipun sampun dangu dipun tilar dening Yayi Prabu Darma Kusuma tumuntun sak mangke panjenengan milujengaken dhateng asmanipun putra ing Pancala inggih menika Wara Drupadi sinten ngertos menika dados jodho dhawuhipun Bapa Penemban Durna. Lah menika nggih menika ning dos pundi anggen kula badhe matur.
Bloko Suto kemawon. Bloko Suto kemawon sampun ngantos ajri. Paman Prabu Pancala tartemtu nampi dateng pengendhanipun Bapa Panembantuna. Oh nggih, nggih. Kakang Prabu ngaten kemawon. Bloko Suto blaku tang terus terang. Sawan kula menika namung badhe ngebon-bon ing jangan jejawah sonten gandeng para Drupati sampun tilar Prabu Puntadewa tigang wulan laminipun. Mangga mboten wonten pengabaran menapa kemawon. Werkudara Janaka sampun budidaya ngupaya wonten pun dilenggahipun anak Prabu Darma Kusuma parantri mboten pinanggih. Dipun pesthekaken kemawon menawi samangke para Drupati menika sampun mboten gadahi guru laki tegesipun sampun mboten gadahi sesembahan. Anak Prabu Darma Kusuma dipun singkiraken sampun ngantos dipun penggalih. Samangke para Drupati kula ingkang badhe mengku, badhe kula boyong wonten pertapan Sukalima. Paman anak Prabu Mandura wonten dawuh. Boten ateges kula menika badhe tumut-tumut perkawisipun Bapa Durna ning gandheng kula menika sampun dipun dadosaken saksi tama. Kula namung badhe ngiyataken dhateng rebakipun Bapa Panembahan Durna. Saking mamanggipun ingkang putra ing Mandura, menawi dipun aturaken Bapa Panembahan Durna menika kepara saestu. Lan sanget mesakaken dhateng kawontenanipun inggih menika pun Nyai Wara Drupadi. Anggenipun sampun dangu tilar dening garwanipun Prabu Darma Kusuma. Sak mangke sampun ngantos dados raosanipun para kawula, raosanipun para nayaka lan raosanipun para punggawa negaring Pancala. Menapa mboten langkung sae menawi sak mangke ingkang putra pun Nyai Wara Drupadi menika winengku dening Bapa Panembantuna. Lho, menika nggih. Angger Bara Dewa menika resanganipun paring pangandikan. Kakang Prabu Pancala sak mangke sampun ngantos bot nggadahi bot repot wonten penggalih panjenengan. Wara Drupadi badhe kula sengkakan ngaluhur. Badhe kula mukteaken wonten ing pertapan Sukalima. Kusik. Yen iki mengko anak Prabu Puntadewa tumuli timbul ning Praja Ngamarta. Apa ora ada kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ing atase durung ana nawala Wara Drupadi dibalekake marang negoring Pancala. Baline Wara Drupadi kuwi saka karepe dhewe mergo ning negara Ngamarta kuwi bingung. Penggali anakku Wara Drupadi tumuli trima bali ing negara ing Pancala. Lah yen nganti anak Prabu Puntadewa iki mengko kundur marang negara ing Ngamarta. Apa ora jeneng bibiti perkara antaraning Pancala lan negara Ngamarta, Yai Panembantuna? Ah, mangke kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darma Kusuma. Kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darma Kusuma. Kula ngertos watak wantunipun anak Prabu Darma Kusuma menika kula nuwun sewu, nalendra ingkang lila legawa lahir trusing batin. Aja kok nung bondo donya disuwun. Aja kok mung bojo dijaluk nadyan nyawane disuwun dening piyai sanes kemawon badhe dipun paringaken dening anak Prabu Puntadewa. Mila kula pitados menawi samangke kula sampun kelampahan sah tumraping negaring Pancala dados Wara Drupadi menika dados bojo kula tetimbanganipun ingkang rayipun Begawan Durna. Kula ingkang badhe matur dening anak Prabu Puntadewa lan kula paget mesthekaken bilih anak Prabu Puntadewa samangke badhe nampi lelampahan menika kanthi lega legawaning penggalih. Iya, iya. Nanging sing banger bajin asmane dudu sapa-sapa ning wong tuane Wara Drupadi. Ya kuwi aku Panembahan Durna. Ing atase aku kuwi darbe putra. Ya kuwi Wara Drupadi durung dipisah, durung dipegat karo anak Prabu Puntadewa teko tak rabekake karo Begawan Durna. Apa ora jeneng aku kuwi wong tuwa sing mamak mumuk ora weruh marang kahanan. Ing atase atmajaku durung dipegat karo guru lakine kok tak labe karo wong lanang liya kuwi apa ora jeneng mengko bakal ngucemake asmaning nalindring Pancala. Ah. Menika mangke wonten pawadan sanes. Menika mangke wonten alasan-alasan yang saged dipun aturaken. Amargi kangge njaga naminipun ingkang putra pun Wara Drupadi sampun ngantos dados raosan menika ugi saged. Kanthi pawadan sanes Wara Drupadi sampun tigang wulan mboten kempal kalian piyai kakung menika ugi saged. Amargi sampun tigang wulan mboten dipun kempali dening garwanipun menika menawi tata cara wonten ing ijab kabul menika sampun sah dipun pegat. Sah dipun pegat. Mila ingkang saking menika. Samangke kula aturi paring dawuh ingkang saestu dipun maringaken menapa mboten Kakang Prabu Pancala ingkang putra Wara Drupadi badhe kula boyo wonten ing pertapan Sukalima. Mboten badhe dawuh wonten ing Pajasuri, nanging badhe dawuh wonten ing kasur babut Permadani. Kasur babut ingkang samangke badhe kula aturaken dhateng pun Wara Drupadi dados sarana perlambang. Iki menika kuncara sarta anjayang bawana ingkang putra pun Wara Drupadi.
Kakang Prabu, Kakang Prabu Pancala, Kakang Prabu Sitra nggih, Kakang Prabu Semban kula. Sidhem jroning pasewakan Wadyogong tanpa sapa. Nalindro mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurdo kurore kagiri kiri runang gono magawiyo gelar. Magawiyo gelar iro wang wang. Sidhem jroning pasewakan negaring Pancala nalika semanten sampeyan midhangetaken mandhanipun pandhita ing Sukalima tinampi nata ing Pancala Prabu Drupada dadosaken legek tiasing nata ing Pancala Prabu Drupada nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujaring waganten wardu jareng ngeca ngeca durung dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping wulo sebab namu apa to kang dadi talunane. Orang macam mau orang yang gajah mencur ke wandilan kejawi namung suwani pun atmajani pun itu rasemar Badraraya itu rabagong ingin mantun minggah datul nyerpepe pindo soto metarangan karyo jingga kang samyo mulan. Silaniro
ngajome kenastani ro kale astani ro kale pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Lah jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro terus Jemeno kula wonten maring adawu Rama capet-capet mergo arang-arang nggonku pinanggya kelawan ponokawan sing mripate jembar cangkeme ambane ora jamak iki anake Semar to ya inggih mekaten apa iki sing aran sapa mereka ingin nami Bagong Rama wilah dalah lorong lucu guys guyu mergo kaget aku bareng aku nompo ature anakku terus to Jemeno yen sira kuwi Bagong bener non bener Bagong nggih padha kandiraja sak praptamu ning negoring Pancala Nona amat pasang Kalimantabe, tina beneng le dunin demawang tawang-tawang. Le nepat noing tulak manusin won. Leres kulain kengabdi pun Bagong, karena ngimbo arang-arang pinangge kalian sinun Prabu yang Pancala. Iya. Sinun Prabu Dubriksa. Drupada. Drupada. Oh iya. Dubriksa ini buta ya. Sinun Prabu Drupada. Kebarang kula ngaturaken sembah semung kepeng pangabekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula mundhingga jimat paripe. Dayana ana ing kasantosan sinuwun. Ponakan Bagong padha rarjo sak praptamu. Ndara sinten sampean? Aku Trosta Jumena. Wah, Mas Trosta. Trosta Jumena. Nggih, Mas Trosta ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih, Mas Jum. Iya, iya. Pangestuku tampan ana. Kula pundhingga jimat paripe dayana ning kasantosan. Bagong Padharja sak praptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih Trosta Kethu. Wah, Kethu. Iya. Nggih, nek ana Patih bekti kula konjo. Iya, iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundhingga jimat paripe dayana ning kasantosan. Oh, lole kentos lalu gembol manyar-manyar. Bagong padha kurarjo sak praptamu, Bagong. Nek iki mboten pangling ketara lole niku. Kali gembol manyar-manyar terus dok neng dungkul dok neng dungkul dung. Begawan Durna. Iya, aku Begawan Durna. Nggih. Kala ngateng mriki. Oh, ya wis sawetara aku sowan ning negara Pancala, Bagong. Syukur. Padharja sak praptamu wilujeng penemban bekti kula kunjuk. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun nggih. Sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. He Bagong. Padha kandirarja sak praptamu. Nek suarane kados Ndara Baladewa. Yo, aku bentaramu Mandura. Lah rak tenan to. Wilujeng. Wilujeng. Wilujeng nering sambi kula sowan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundhingga jimat paripe dayana ning kasantosan. Prayoga nuwunmu ngadhep ning ngarsaning Paman Prabu Pancala Bagong. Nun nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun abdi pun ponakawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene arang-arang yen to ponakawaning Pandhawa kuwi sowan ning negara ing Pancala.
Lah kok dadi sira sawanane negara Pancala kuwi wigatine apa, Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam anu sembah pangabekti kula konjuk ngersanipun sinuwun Prabu Pancala. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripik dayanane ing kasantosan. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Sawan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati ngemagepuan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Ah, menika ngaten. Sawan kula sanipun Sang Prabu Drupada menika nyatakaken dateng pekabaran sampun Birta Mbok Bakul Sinambiwara pawarta binanduking Karna menapa kepara saestu bilih inggih menika putra paduka pepunden kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun, yo pancen bener. Lah apa kowe diutus dening bendaramu Werkudara apa dening Janaka? Apa nek kula sedewa supaya nyatakake anakku bali narang negara ing Pancala? Oh, mboten, mboten. Lho, ora diutus, mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan atmajaku Wara Drupadi? Ah, menika ngaten. Kula menika nampi sasmita. Ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madyaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusumo. Wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Ya. Beto kloso alit. Kula tilem janjane nggih ajeng lelekane kok klekaran niku garang angine ya kepenak. Terus maklap ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madyaning pasumpenan. Lho, manjing jroning pangimpen. Mekaten. Pinanggih kan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal abeteng. Yo. Jawata menika kala wau paring dawuh kalian kula. Bagong. Iki negara Kamarta lagi ketaman pacoban. Mongko kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngaten menika. Ya, sabanjure. Mula kowe kuwi desa nyelametke. Kowe kudu iso gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi songsong agunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya, Bagong. Lho, kusik. Dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Nah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandeng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Mongko ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah, Wara Drupadi iki garwane kondur neng Pancala. Aja nganti kucem asmaning Dewi Wara Drupadi, aja nganti kucem asmaning putri negara ing Amarta, Prameswari negara ing Amarta. Mula kowe sowanan ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kusik-kusik. Tegese dadi sulihe sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa iki tegese piye? Kula dhewe ya radong. Kula tumuli matur nang dewa wau. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang ndadosaken kula menika kagiat. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi, kowe neng negara Pancala nglamar Wara Drupadi peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedhela iki piye? Kula niku kulino ngenten niku. Loh,
kulino ngono piye. Kula niku nek ngepek bojone men delok-delok kula. Cocok mboten? Nek kira-kira ora patek cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Kula niku nganten biasa nganten. Mulai dan lah anakku kuwi dudu sing di sing kanggo jajal-jajalan iki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados sing putra menika mangke menawi purun daup kali kula, mangke nek sinuwun punten dewa sampun kondur, kula konduraken. Lho, la upama baline setahun ngono nggih. Piye njuran? Lah, kula ya ngepek bojo gandeng saniki le tindak niku wis 3 sasi ya. 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho. Niku wis biasa teng omah kula. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Wih, ngono to. Niku pun biasa. Wih, lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Nggih kula gawa teng omah. Wih. Kowe ya diladeni. Lah iya. Ya ora masalah. Lho, lah gareng kok ya trima. Lah kula nek lunga le bojo kula kula titipke gareng kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititip kowe iki bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget e. Tahu bapak lunga titip kowe aku bapak ndasmu. Sing arep melu ngopo kowe? Mbokmu meneng omah wae. Ngoten niku. Lah, mula sowan kula menika namung mituruti jawing dewa. Nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten apa-apa ning nek mengke dewa nesu kalih sinuwun Prabu Pancala kula mboten tanggung. Merga niki dawuhing dewa. Kusik. Dewa paring dawuh iki mestine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sang ngertiku dewa iki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali ya kula ning nyebutke jeneng kok pokoke dewane niku peteng dedet ketoke dewane niku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki arepe piye? Lah ra ketoke. Ming suarane cok. Nek pokoke dewa yakin sumpah kula mboten ngapusi niku dewa sing paring dawuh. Mali mila mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadong dawuh. Dewara Drupadi pun paringaken napa mboten nek mboten nggih mboten napa-napa nek dewa mangke duka monggo anginipun badhe nanggel. Nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawipun kula cawisaken betor. Betor iki apa, Pak? Betor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun wonten mesine. Wala Drupadi kula tumpake betor kula mlayu teng burine. Lah kowe engko tekan omah mati. Oh iya nggih. Ya paling mboten kula numpak jejer kali ingkang putra Wara Drupadi. Bagong, wonten dawuh kosik. Bingung rasaku. Sebab e kowe ngerti yen to Yayi Perembahan Durna. Pandhita ing Sukalima rawuh mrene. Nggih, ngertos. Terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar Atmajakuwara Drupadi ingkang bali marang Projeng Pancala. Lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga nek anakku tak paringke karo Begawan Durna kowe mesti ngamuk. Jelas. Ha niki wis dadi tekad kula. Kula niku wis tom-tomen kalih ingkang putra Wara Drupadi. Pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula. Lho, sapa? Putra panjenengan Wara Drupadi nganggo anduk tok. Jos nika pokoke. Wilah dalah. Saka kepengin kula nuruti keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake, kula ngamuk teng pundi niki jenenge? Pancala. Pancala. Nek sampeyan maringake matur sembah nuwun, napa ya abot Begawan Durna? Kali Bagong, nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampeyan iku dilamar wong basa kabeh. Ning nuwun sewu,
nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten nonton sing milih kalih Begawan Durna. Mboten nonton kecuali nek suara niku suara bayaran mesti milih niki. Ning nek suara niku luar dari hati nurani mang biyo arake. Kawula Pancala Bagong karo Drupadi apa Durna karo Drupadi mesti do muni Bagong karo Drupadi. 50%, 50% malah mesti do bengok Bagong karo Durna. Bagong karo Drupadi ngoten. Wiladala iki bingung aku. Bingung sampean ketok anak bingung. Ket pertama wau pun bingung kok sampean wis ketok. Lakon kok Bagong Rabi ngene ora gawe bingung apa ora pecandhase. Mula ya alon-alon mawon sak titahe waton tekan esuk sing penting wis dibayar ngoten mawon. Iya, kunane gumen suwe-suwe kok do njaluk lakon kok waton sak kepenake dhewe. Suwe-suwe iso lho, Bagong supit ngono iso sok. Niki wit pertamane kula wis mikir terus e. Piye iki gek mengkono lakone piye? Monggo wis diweling, lumayang bebas mawon rasa pakem-pakeman sing penting Bagong Rabi. Ya tak takoni Rabi lho sapa? Ha monggo. Lah napa ora pecandhase niki? Niki dibayar ning iso setro kula sesuk. Yo sing ngati-ati. Ngati-ati piye mikir ket sore ngati-ati. Niki niku nek ora tak ganjel bokonge kula ngeblak ket wau-wau lho. Lho. Sebabe panggunge miring. Panggungnya miring medun ini bisa merika tenan. Ya piye lho malah dukan ini seneng ini karena aku kalau saya kepengen untuk kabar Pak Warta ya pripun warna Drupadi di parengke nama mboten nek mboten kula ngamuk niki wis kecekel tekan sadurunge gara-gara niki lakone monggo bar limbukan kula perang kali Kurawa wis lumayan ku terus gara-gara bar gara-gara mikir meneh. Ini ora masalah, ora apa-apa waton gelem nanggape kok. Mbangane ora ngarani lakon ora nanggap nggo apa? Lah iya, lah iya. Kowe kok malah gresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel e kulon. Iya, piye? Anake iki dikeke apa ora? Kok ya. Kula kei wektu 2x24 jam. Suwe timen le wayangan ki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya ding, telung kedheping paningal. Telung kedheping paningal. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong, anakku tak kakeke Durna apa tak kakeke Bagong, ora ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng mriki. Saman ngerti to nek kula nesu, kula nguyuh sak anggon-anggon. Ben kratone pesing mbok men. Asli kula ragu ya niki. Pun mang paring dawuh, kula nenggo sabdanipun sinuwun Prabu Drupada. Ora saya wae. Gembol manyar-manyar duk neng dungkel wana tadi ala salah satu wana lah kok tadi Bagong kok ucapnya kok yang ngono karo Begawan Durna kowe wani sekecap pedes sekecap karo noto ing Pancala Prabu Drupada oh anggap apa yang atasnya kowe derajat yang ketibal pintu lukur mengalih nyala meripat yang atasnya kowe yang batur kok ngelamar karo putra ratu kowe orang ngilo karo gitokmu orang ngilo karo kahananmu kowe Bagong sik ngomong kok wanton mecocot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ya ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan dipresake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabi iki kurane ora bondo ora rupa. Arepan di bondo akeh
nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodone ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodhok karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu. Arep rupane meng kaya ngene nek jodhok karo sing gawe urip kuwi sewu dalane. Camkan itu. Ora sampe nae dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ana sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ana. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain. Ana apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Tuna tangel amun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutuhe iki sinuwun Prabu Drupada dudu sampeyan. Sampeyan karo iki padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora sah dadak kowe ngunaunake aku. Nek kowe arep ngunaunake kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ra wedi. Bagong ki wong e ra tau wedi. Aku wedine ki nek ra ana wong liwet. Aku gila tenang. Nek nang karo wong kaya kowe iki, aku ki ra wedi nang di papan Bagong wis kulino unek-uneke durna, ha to? Mula sampean ajeng napa saiki? Sampean ajeng napa? Kula tak takon. Loh. Kowe wani karo Begawan Tuna? Wela, biyen wani saiki wani ora tahu aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ora masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngarepe lan para Drupadi. Sapa sing iso? Kowe karo aku andon pupa tegese Bandayuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna iki kekuatane ngedapi-dapi. Sampeyan rasa ngeleke. Sampeyan ratu ra ndek keputusan. Nganti kedadian kaya ngene iki mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng kono kahanan kaya ngene lagi. Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep tau unek-unekke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe jum? Awas kebacon muring nek carane ngene. Eh, Bagong. Kudune kowe ngawas karo gitokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo gitake dhewe. Lho. Ora sampe melu-melu sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggale. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga, bojone purik kok malah ajeman jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggale apa ora? Lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek kae? Nah, ra ngapusi. Aku nek ha ha apa? Kowe barang yo apa? Gecek modar kowe. Lho wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha ha ora. Dasar sing jeblas sing kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-uneke atiku. Ora ha. Nek pancen wani metu jaba. Oh iya, oke. Metu jaba ya metu jaba. Ayo, nang lapangan utawa nang alun-alun negara Pandra ditemtokke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna iki menawa sapa? Lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caitan. Kaya ora legandang ning gelandang. Salah kabeh. Begadang. Berarti sampean penggemar Rumah Irama. Ngerti lagune ayo. Legandang jangan legandang. Ono kuwi. Sampean seneng lho. Kowe iki wonge nyenengke. Nanggap ora mung guyu.
Yo yo sesuk tak timbali ning Pancala. Nah ngono, sarombongan. Yo yo yo. Beres pokoke gayeng. Yo yo Bagong. Nyuwun pamit lajeng gelut kali Begawan Durna. Yo sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh nggih Kakang Prabu, Kakang Prabu Pancala wis taken dawuh. Ayo metu njaba. Iya, wis kulino namung tatoke njaba. Aku ki nek aku wis ngerti kok iki nek ora antu njaba cilaka iki. Tanggung jawab iki. Mula terus gage-gagele. Nek ora ngono njaba. Ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ing jroning datra. Ayo, metu njaba Pak. Ayo, ayo metu njaba ya metu njaba. Lho. Se, hop sih. Wong arep perang kok kaya uyan-uyan ta iki. Aku rame mana melu dodok kamu to kok. Jan keparan tenan iki. Balani, ayo tantang-tantangan balani. Oh iya. Yen ngono kowe, uga ngarepake para Drupati, pancen keparan nyoto. Tak gawe sayembara, Bagong. Apa? Sayembaramu sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso nyilike? Aku iso. Aku cilik iso tak gedheke, yakin. Nan kowe. Sapa sing cilik gedhe iso ngukuli katetene Begawan Durna? Wenang, boyong Wara Drupati. Nek kowe kalah kowe bali. Wara Drupati diboyongane Begawan Durna. Ayo, metu jopo, legane ati. Ah, ngono iki. Surgal srogol keladuk wani kurang geduga. Inggih Kanjeng Rama. Nah itu merapaku apa kang dadi lagiane apa ana kawan kang aran Bagong iki mau pancen yo nglipur kelawan ati. Yen pancen ditonton saka babakan unggah-ungguh tata krama yo rada ninggal nanging jroning ninggal tata krama lan unggah-ungguh mau yen to dudu Bagong mesine ora bakal wangun ning nek Bagong kok dadilan wangune. Ngeten Kanjeng Rama. Malah saka pangiraku negoring Pancala dina samengko bakal dadi ajanging pasulayan. Terus semana lumeng maring ngadhawuh aku ing bakal nemoni mbakyumu Wara Drupati nok-nok. Bakal tak tanting sapa ing bakal dipilih antaraning Bagong lan Begawan Durna. Ngeten kemawon Rama. Kulo kinten menawi mangke peperangan menika dipun lampahi tumunten Bagong ingkang menang. Saenipun Bagong direngkuh wonten negaring Pancala. Ngayomi dhateng Kakang Mbok Wara Drupati semanten ugi menawi Bagong kawon inggih kajengipun wangsul dhateng wismanipun. Paman Pemban Durna
kalenggahaken wonten garing Pancala ngayomi dhateng pun Kakang Mbok Ora Drupadi namung kemawon sampun ngantos dipun parengaken kaboyong wonten ing Pusaka 5. Oh ngono ya. Inggih. Menawi mboten dipun parengaken kaboyong wonten ing Pusaka 5, kula saged ngawatawati dhateng tingkah lampahipun Begawan Durna menapa dene Bagong ing badhe menang wonten ing peperangan mangke Rama. Lah kuwi malah luwih prayoga lan luwih becik. Yen to pancen kaya mengkono terus to jemena budhalna kang padha seba pun Rama ku ndur ngedhatur. Nek nangis tangken dawuh Pati wonten timbalan. Kaya surana dawuh maneh. Budhalna kang padha seba Pati nek nangis tangken dawuh nyuwun pamit matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanata suku ndur ngedhatur dreng sangke dampar ngentur grafit gambaran gading kadhelaken sangganing Pramban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingin sami ngambil matraning keprabun. Kawis tinggal saking mandro, tindak nyosri nororoto lamun katinon saking mandro, kaya tansah jejengkaran, tindak nyosri nororoto wau. Pari purno sang noto asok Bisa saja jalan, bisa saja.
Prateng jamine ngrangkah negaring Pancala Radya. Bagong yen malegang legong pono kawaning para Pandhawa kladuk gecul kang mora lucul kowe lha ora kenyana-nyana lha kok malah nampa penantanging Begawan Durna. Durna tak bledhek kok dadi ngawe sanggane para Sata Kurawa. Apa dikira Bagong ijen kaya ngene iki ming wong loro saudon telu saurupan. Ora bakal wedi karo Kurawa. Sapa sing ketok? Apa dianggep aku iso nandingi Sata Kurawa iki? Aku nek ora ganti, nek ora salin wujud satrio sing pengpengan perang surah gayeng perang itu Kurawa ya titan ana tandang ana Bagong legane atiku. Bapak keperanggul mungguh ngayudo kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar kepapaknya mungguh ngaloko oh lu ora pangling iki kaya Setyaki dasar Borojoto satringan Borujiran Den Setyaki weh latala lah kok kaya neng kene Kurawa dampiak-dampiak barisane kaya arep upacara dina Senin. Sediane opo? Goleki menyang ngendi Bagong? Bagong ipono kawanku. Yen cilik kowe wani gendak sikono karo Bagong. Gedene wani nyilakani Bagong Setiawan. Setyaki, Setyaki sing ora trimo. Wani karo Kartomarmo sing dawetine abang. Orang minggat tebak darah begini, markane batimu. Lino pangendamu, hilang dompetmu, Harto Marmo. Konco dasar keporo nyoto mati weh
Hei, minggir. Pangling iki Anoman bareng ning Pancala. Wah, Anoman mri kok idune nganti muncrat-muncrat. Edian nguyuh bareng. Endi Bagong? Kena kowe? Ketemu karo Bagong ini iso ngelanggae. Kuandani Sariman. Sariman aku Anoman mati dening aku panggau tak ayon. Sampeyan dawuh kali Kurawa ning nyatane ngapusi. Lho, ngapusi ngapa? Bapa Durna paring dawuh nek Bagong sing dadi pepalange nggone bakal mboyong Wara Drupadi. Ning nyatane Bagong wani karo Bapa Durna jebul kancane pirang-pirang. Le, kesik ta. Bagong ki ijen kula ketemu kali Senjaki. Senjaki gelut kali kula dereng rampung dumadakan wonten Gatut Kaca. Sirah kula dicekel kalu kaca kula wis mati. Kula wis rumangsa mati. Ning diuntir gulu kula niku mboten kok pedhot malah kaya digrebek mak kruduk ngoten. Nek kudune kowe mati kedahipun kula nyemanggaken. Wah edian kancane Bagong pirang-pirang. Tur digdaya kabeh. Man Anoman Balanggih tumut. Ngetok wonge. Lah kok mak jundil kula semanggaken dur. Nun. Bagong kancane pirang-pirang sirnakno le. Nggih, ngesaken dawuh. Sono barang kok maju iki. Nek ora dadi sing luwih gedhe, iso diajar aku ya. Ora wedi mungsuh sapa wae aku. Wiwit kapan kowe joget Werkudara? Wah, sapoke ngerti gubuk asmara. Aku seneng joget. Wah, edan. Werkudara iki. Wah. Dasar para nyata. Wah, suaramu kok serak iki ngopo? Wah, kokean karaoke. Wah. Demit. Kakang Dursasana. Werkudara piye ndi, Bagong? Bagong iki ana kawanku. Sapa arep gedhasi karo Bagong? Aku sing ora trimo. Woi, omonganmu kaya wong mendem ngono. Iya, Ngek. Iya, Ngek. Satriya kok iya, Ngek.
mati jeneng aku. Wah, idak mati we. Kowe apa aku sing tekaning mati. Iya. Ayo. Isin man kula. Ka isin piye? Kula maju rek kae golek Gatotkaca Sancaki ketemu Ale Werkudara. Lha kok sik ta? Werkudara barang rene iki ngapa? Kakang niki lagi lunga kok tekan kene. Lha duka. Omongane kaya wong mendem niku. Disaruk-saruk ora karo-karuan. Kula ditendangi kula semanggaken. Mati kula. Ora lho mundur mawon isin. Kakang Penemban Durna. Ah, pripun dhe mate? Bagong mboten iso disingkirke. Kula trima jengon trempa balan. Oh, Bagong. Ora minggat sing arep aku tiban cudha manek mbok dadi mu parat kowe. Pripun? Ampun mriki lho. Lah pripun? Ah, isin kula. Oh, iki pokal gawene sapa iki keparan karepe dhewe. Ha! Aku mau nek dibukake ngono ku. Oh, kaya kelingan jaman sing kuwe-suwe aku. Ha, kok le jembing. Aku karepe dhewe wirangan aku. Bawa dulu terus nanti. Ger. Bagong gawe wirang wong sepirang-pirang. Bagong iso malik napa-napa. Lho, malik napa-napa pripun? Oh, kula nek crita malah isin. Lho kok isin pripun? Bagong iso malik Setyaki, iso malik Gatotkaca, iso malik Werkudara. Bareng kula maju gawa cundha manik. Malik napa? Isin kula. Malik napa sampeyan nang bloko kali kula? Balik jaran. Oh, sengkun iki iblis. Malah ngomong-ngomong ke ora. Mongkon jengking-jengking nika. Coba ora ana kula. Mesti wis nyelingkir. Sampeyan iku cangkem elek ora. Loh. Bagong kekuatane kaya ngoten. Oh, inggih, Geri. Ha, Bagong. Yen manjane iso nambah kiai nenggol aku meguru karo kowe bareng. Thank you.
panglim Nyai Nyai Ndorowati. Kok ngomong apa? Kulan turi sana sama saya. Ini mangsuk mau ngedil lumayan sasmin taning son jagat masih sana ngobotoro. Kok ngomong apa? Kok kau berapa bolot tiwa kulaturi sare, kulaturi nyiram mawi tertaneng Banyuwangi. Modar. Menawi kau kau berapa bulat jeng tu muli ngeligo kiai nenggolo, muli kau buatan prayogi kedatosanipun. Cia. Asui. Iki Bagong iki. Iki Bagong menusoran tataran. Lah kok malek ratu Ndorowati? Kok ora bisa mun paring mangandika ingkang mboten sadring. Mrene ingkang raying Ndorowati ya ora, Bu. Ingkang raying Ndorowati. Ndorowati dengkulmu mlocot. Dengkul panjenengan nggih mlocot. Edan iki piye to iki? Iki karepe piye? Kok ora, Bu? Menawi panjenengan ginakaken senjata cakra, kula ugi mboten badhe wang-wang. Mboten badhe kekilapan sarta kula mboten badhe ragu-ragu ginakaken senjata ceroko. Apa? Ceroko. Cakra. Nah, kados pengendika panjenengan. Sameneika Kyai Nenggala dipun duwe senjata cakra. Kowe tak tamani Nenggala mesti mati. Mboten saged kula mundi sekar kembang setaman. Cangkeme wis klira-kliru ngono kok. Sekar Wijaya Kesuma menika dados panguripane wong sak bumi. Sinten ingkang sampun pejah menika dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma menika sambet gesang malih. Ingkang sampun pejah dipun ungkuli Wijaya Kesuma saged gesang malih. Mila Wijaya Kesuma menika dipun suwun supados kinarya obat kuat. Kok ora, Bu? Kok ora, Bu? Nek panjenengan mboten ngados monggo dipun butekaken iblis gelandang Nenggala legane ati wae. Janoko. Unten Dram. Janoko. Unten Dram. Siadi ngerti Yai Prabu Kresna menyang ngendi? Prabu Kresna nembe dateng Indomaret. Edian. Iya kok digawe bingung karo lakoni we. Iki dudu Janoko iki. Iki dudu Janoko ayo ngaku ae. Kok ora kok ora bu. Winjeng rai men Janaka. Kok ora bu Baladewa mlajar-mlajar wonten menapa. Aku golek Yai Prabu Kresna. Kok ora bu Ndorowati mboten dalem papan menika. Ngowo ora bu. Nggih. Ora antun nyiram tenan sabar. Menawi wong ora bu mboten mangan. Ora mbanyane iki ardane kamsu ora bisa mriki mesti ora bu. Iki kok mengko kakok. Kokak Prabu kakok Prabu karepe piye? Nek njenengan badhe mulane Bagong. Mun mboten ten. Ora bu. Mboten ten mangke ngangen semangat nampane. Kok ora bisa mangke ngaturi wae kok. Ah, kowe Bagong, kowe Bagong. Pakde melayu-melayu ini apa pakde? Pakde mandura melayu-melayu ini apa pakde? Ini pancen pakde duwe kerepetan kondo karo Wontosino aku sing bakal ngelampungi pakde. Anak kula nang Wontosino, aku anak mulang nang pakde. Pakde mandura, iya. Pakde bule, iya. Kau ngerti Bagong kura? Sopo pakde?
Kowe ngerti Bagong apa ora? Padhe ngloe Bagong. Kusik, kusik. Saiki omong sing suwe. Omong sing suwe. Suwe. Lho, ora ngono. Omong sing oke. Oke. Antasena, piye Pakde? Antasena sing ngendi? Kasatriyan. Kasatriyanmu ngendi? Pringgondani. Anu. Ngerandu gumbolo Pakde. Antasena kok kasatriyan iki pringgondani iki gosok. Karo omahe dhewe ora apali we. Pakde, omahku wis digusur Pakde. Urung ding Pakde. Kasatriyanku ngerandu gumbolo. Pakde golek sapa? Golek budhe apa? Ora. Goleki Bagong, Bagong ora ana Pakde. Kowe rasa ngapusi? Suaramu grok-grok kuwi Bagong. Kowe ra mikir nenggolo dening aku. Aduh Pakde, aku tak mlayu Pakde. Anak Prabu, kula suwun kanthi sanget kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya perkawis menika mboten badhe paripurna menawi namung kinarya regejegan. Anak Prabu tiyang agung. Paman Prabu Pancala kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah, mboten dados menapa nggih. Namung kula kanthi sanget kula suwun kula sampun panggihan kan anak kula pun Wara Drupadi. Paman, wonten dawuh. Kados menika wartosipun. Yayi Wara Drupadi sagang ladosi bapa penemban Durna menapa mboten? Kula sampun nanting dhateng anak kula pun Wara Srikandi, anu Wara Drupadi. Supados badhe ngladosi kalian kadang kula tunggal guru duk nalika wonten SD Negeri Impres. Setan, setan. Tiwas tak basani. Menus. Ratatanan gugu ngarepe dhewe menungso kranjingan. Wah, lha kok kowe iki ngobrak obak karo asmaning Paman Prabu Pancala. Malih ora kowe? Kowe malih apa ora? Ora gelem malih aja ora kendaraan dening tangane Baladewa. Nggir, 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 Bu. Tiyang agung Baladewa. Menawi panjenenganipun tiyang agung Mandura menika mboten kersa angendhak dhateng kamurkanipun, menapa badhe kula wadolaken dhateng tiyang listrik. Lah, ra tenan to. Lah, ra tenan kowe, Pak. Kentekan wayang ngantian sing nang eblek wis tak tokke kabeh. Wis tetep konangan aku iki suarane ora iso ngapusi kok. Wis tak ilang-ilangke geroke tak ombeni barang ya meso konangan. Pinter tenan Baladewa. Wis ah. Kala cacak menang cara lakonane. Nek sinuwun mandu arep mateni aku ben dipateni. Ye, ah candak kowe aja mlayu bae. Kecandhak kowe saiki. Bar mlayu nang ndi kowe? Ora mlayu wis ora ana dalane kok. Ayo saiki kowe manut ora? Manut pripun? Kowe bali. Nyaketen niku bali. Yo. Wis ora ana ojek. Ngrekoso kula le mule. Bali ora? Mboten ajeng wangsul. Wani karo Baladewa. Mboten ajeng wantun. Nek ora wani bali. Mboten ajeng wangsul. Tegese wani karo Baladewa? Mboten ajeng wantun. Kowe iki jane piye to? Ya ngene iki asline. Wah, setan alas. Bagong, Nun.
aku wis ditanggungke karo Yai Prabu Duryudana supaya iso kelakon mboyong Wara Drupadi karo dening Bawa Penembahan Durna. Ning nganti aku gagal mboyong Yai Wara Drupadi, aku bakal nampa duka saka Yai Prabu Duryudana. Mula aku tetep kudu mentolo karo kowe. Terus kowe bali ora? Mboten. Tetep ajeng garwa Dewi Wara Drupadi. Ora ngilu karo gedhokmu. Pun ta, tresna niku mboten perkara bagus elek. Sapa ngerti kula mangke ketemu Wara Drupadi, Wara Drupadi purun kali kula. Lho, sapa ngerti? Neng ngono ora gelem minggat sing arepe Baladewa. Mboten. Glandang Nenggala mbok dadimu kowe ponakan Bagong. Segera setuju siji. Sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya kurdakura rero nanggono magawya gelar oh Bagong wonten dawuh aku ngaturke panuwun dina sira wis gawe srana munduring para sata Kurawa Begawan Durna modene anak Prabu Mandura. Nggih, nggih. Sak kamat-kamat sinuwun. Gandeng sayembara ingkang sekawit Narindring Pancala melu mirengake marang upataning Begawan Durna. Nyatane sira Bagong ingkang bisa ngundurake Kurawa lan iso menang lawan Begawan Durna. Nggih. Mula netepi marang sumpah ingkang wis aku nalika semana melu mirengake Atmajaku bakal tak paringake kowe. Serius? Yo tenan. Ya nek rika kurun, nek mboten purun, mula Drupadi bakal tak timbali ana ing kene supaya adu arep karo kowe ponakan Bagong. Aduh. Rangga jungkat cilik. Arep jungkatan sik. Wis ora san dadak kowe macak. Anane kaya ngono yen Drupadi nampa ya ben ditampa, yen ora kaya aja gelo. Nune nggih ngestokaken dawuh. Terus jumeno, wonten maring dawuh Rama. Mbak Yumu aturana tindak mrene. Oh nggih ngestokaken dawuh. Monggo Kakang Mbok. Timbali Kanjeng Rama. Iya terus jumeno. Thank you.
Wanodya Yutomo ngambar arum. Ngambar arum Sangkusumo. Gembrang-gembrang yen ngandika. Drupadi, wonten paring adawu Kanjeng Rama. Ning ngarepamu kuwi sapa? Menika Panakawan Bagong. Ingkang wis bisa gawe tentrem negoring Pancala. Mergo saka pamutahe Begawan Durna, mesti wae yen kowe tak tanting supaya tak rabai karo Durna mesti ora gelem. Trimah pejah. Mula gandheng kowe ora gelem tak rabai karo Begawan Durna, mongko ingkang bisa ngundurake Begawan Durna mau Bagong. Mongko Bagong duwe niat ngayomi marang kowe sak jroning kowe ditinggal karo bojomu ya kuwi anak Prabu Ngamarta. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Menapa dipun keparengaken kula sak rembak lumiyen kalian Bagong? Ya sak karemu ngono. Aku tak ngelungani papan kene rembuken sing kanthi apik-apik. Nuning nggih ngestaken dawuh. Wis ngono. Bagong, Nun. Penake. Durung apa-apa e. Wis kon menake. Ana kawan Bagong wonten dawuh. Moro saiki tak takoni niatmu apa nggone bakal kepengin ngayomi kelawan aku. Satampang karo Mas ane. Angel tenan nek omong nek karo wong wedok iki nek lagi pertama iki kaya ilate iki kaku. Sak pengkeripun sinuwun Prabu Puntadewa. Kula nika namung badhe ngreksa asma panjenengan. Tegese ampun ngantos disenggol dening priya sanes, ampun ngantos dipun kajengaken dening priya sanes. Mila niki sisteme kawin kontrak. Tegese piye? Kula dados garwa panjenengan ning mangkene sinuwun Puntadewa menika sampun rawuh. Kula kedah ngawon panjenengan kula aturaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Lah upama nggone tindak kuwi setahun, panjenengan dadi bojo kula setahun. Yen le tindak rong taun, dadi bojo kula rong taun. Yen nganti ana apa-apa upamane. Upamane sing jeneng tresna kuwi jaran saka kulina, aku campur karo kowe saking kulinane terus aku yo ketukuran rasa tresna sing gedhe. Nek upama aku terus iki meng upama lho. Aku duwe anak karo kowe piye? Sesuk nek sing Puntadewa rawuh anake dipacul ndase. Kuwi jenenge ora duwe rasa kamanungsan. Nek upama sinuwun Puntadewa gelem nampa ya wis rapopo anakmu tak monge. Monggo, monggo daripada kula mom dadi kere. Luang sampeyan sing momong. Iya. Berarti ya wis mbangane aku dipek ratu kono-kono. Akeh sing padha ngayunake kelawan aku. Kuwi becik nek aku urip karo kowe Bagong. Puspawana Alayub. Alayub. Kowe iki arep ngopo? Ajeng anu e. Buka gendhing. Gendhing apa? Mboten iso. Ame ngawur watone lekom. Menika saestu. Iya, tenan. Wah, jan. Nek ngoten kula wis ora ana tabeting antaraning Panakawan kare bendara. Ora ana. Kemareng kula badhe ngadeg. Ya ngadeg kok saiki wae. Nggih alon-alon karang wong tuwa e. Ning ngadeg ora iso sakal. Iya. Wah, jan. Kula ya wis ora basa karo panjenengan. Wis ora sah basa ora apa-apa. Yayi. Yayi Wara Drupadi.
Kakang Mas Bagong wonten dawa. Nyes. Nyes bokongku. Ati yo, ati. Jan kaya sinaram tirta wayu sewindu. Inggih. Iki terus apa liar jagongan iki meneh lapangan ngene iki. Hah? Apa ya ora ana tempat ngopi lah paling ora. Berdua. Halo. Kowe pesen kopi sing kopine iso ana gambar I love you. Terus mengko aku sing nyeruput wonten Pancala mriki wonten papan kados mekaten. Naminipun Pan Cafe. Ben saya awur-awuran wis niki. Nah ngono ayo mlebu jroning Taman Sari wae ya. Inggih ngestaken dawuh. Engko aku lungguh kowe nang jajarku. Gandeng aku sarep rabi karo kowe. Berarti kan abdi-abdiku kae ya ngladeni karo aku. Mestinipun mekaten. Nah, alhamdulillah. Iso apa-apa iki. Biasane ning omah mung dikongkon bojoku. Bojoku saploke ora iso mlaku kae. Nek akon sak penake dhewe ming nutuki cangkir tek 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 tek. Minta minum. Teng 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 minta makan. Aku padake baby panggang. Baby sister. Inggih monggo rat anura Kamas. Aja raden. Kamas wae. Inggih kula dherekaken mancing wonten ing Taman Sari. Yo. Mangkat yo. Inggih monggo kula dherekaken. Yo ayo yoan. Inggih. Monggo. Mlaku bareng yo. Inggih. Aku gandeng. Gandeng yo kena, ngrangkul yo kena. Lah yo ora. Aku mau nek ngrangkul. Aku nek ngrangkul kene iki tanganku turah. Ngritik terusan. Nyok ngeceki apa-apa. Inggih. Yo mlaku bareng wae yo. Monggo kula dherekaken. Raden meneh Kamas. Abdi dalem arep nang ndi kowe? Usah uyun ayung yun
Ing mapan wonten ing praja puser bumi wonten Alindra Mudha gagah pideksa branyak pasmone ingkang jejuluk Nata Prabu Kalimantara Risal Jugunedung lenggah madaning dampar sineba rekana patih guwa garba Awarni dia sak perboto siwi gedene. Netra kaya baskara kembar, gorono mungal kaya candhi ing palwa. Rumahap ngersaning Sanata Prabu Kalimantara. Sawetawis tambuh-tambuh staning kali sang patih guwa garba. Mulat kamentranipun ingkang sesembah nenggih Sanata Prabu Kalimantara. Anginipun tansah katingal tepung wimbane. Kadi wonten ingkang ginagas wonten salebeting penggalih. Dadya kumanglu jeneng pangandika ing dereng kababaring lisan.
kanggon aita denceng dencengan jagat pasisane ngubo toro wayah betoro jagat kate wonten rawuh sinuwun mesti wae tuwuh tandha pitakon jroning atimu apa to sababe dene panjenengan ingsun lenggah ning dampar parandene durung kawios pangandikan ingsun ning kababar mring sagung para nayaka lan punggawa nok-non ngantos tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing abdi kepatihan menapa to ingkang ginebeng salebeting penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun dalan sasampunipun kemareng kula ngaturaken sembah semangka ping pangabekti kula kunjuk iya ya pati tak tampa ora liwat pengestune ingsun tampanana lho pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantesan urhananira pati inggih nggone ingsun sak pejagong lawan sira pati guwa garba sayektine mung bakal nyuntak marang panguneku neking penggalih ingsun bab ingkang pundi paduka sampun dados nalindran jayeng bawana paduka sampun dados nalindra kuncarane ngrak jagat ngantos keberbeken dhateng mandhangipun Prabu Kalimantara nalindra muda ingkang sugih bondo bandu nalindra muda ingkang boten kekirangan menapa kemawon teka paduka nggadahi pangandika ing kados mekaten pate wonten dawuh yen babakan derajat pangkat ora kurang inggih yen babakan bondo donya ora kurang inggih pun paduka menika menggalihaken anggen paduka kepingin amungkasi jejakanipun sinuwun Prabu Kalimantara pancen bener kaya mengkono lajeng wanita pundi ingkang dados woting penggalih paduka lumaing bumi kura ping lamarta Prabu Darma Kusuma ya mung waktu dina iki sinuwun ngamarta Prabu Puntadewa mau lagi linggar praja mbuh menyang ndi papan lenggahe kabeh ora ana ingkang ngerti tumuli Dewa Drupadi kondur marang negara ing Pancala pate wonten dawuh kalau dangan iki bakal tak gunakake nggonku nyidra kelawan sekaring kedaton ing Pancala ya kuwi Wara Drupadi lho menapa mboten langkung mrayogi menawi jengandika menika nglamar ingkang kanthi sae-sae upama tak lamar tangih bakal diparingake jernyatane Wara Drupadi durung dipisah dening Nalindra ing Amarta Prabu Darma Kusuma tekesi isih ana kewajibaning nata ngamarta Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten mula ora ana cara ingkang kudu tak lakoni kejaba mung nyidra marang Wara Drupadi menawi ngantos kawanguran menapa mboten ada melingsem penggalih paduka sinuwun Prabu Kalimantara isin ketemu mburi sing baku aku bakal muktekake kelawan Dewara Drupadi kepareng paduka aja ana ingkang padha nderek mengko mundhak kawanguran akeng para wadya boleh bakal nderekake jengkaring sun samengko ora urung bakal dadi tandha pitakon ing para kawula ing padha weruh iya lajeng kepareng paduka ingsun dhewe ingkang bakal lumawat ana ing negara ing Pancala yen ana kalodhangan sarta samengko ana lenaning para wong-wong Pancala Wara Drupadi bakal tak sidra pate lengleng ing driya mangu-mangu-mangungkung mangungkung ganduan rimang lelena tanpa kanin lelena tanpa kanin yen tantu lusa amangku sang dyautama nalindra muda nalindra muda wuwu seang rerepo menawi tetelo mekaten amung sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Gusti kula ingkang sinuwun tak jaluk pamujimu aja kendhat
nggonmu nyuwun marang panguwasaning dat kamurwing dat muga-muga kelakon panjangkaku sembahku ingkang nderekaken jengkar patuko sinuwun. Iya, Pati. Alukon lakuning lekas lukita linuting kidung katung katereng ngamomong. Kemangun mana rahayu yono tanah kolong. Laning kalang banat klar pandahan muncar tinon lir kekonang sorom sorot ketan
badang om om kula piyambak nggih melu prihatin negari Ngamarta pun dangu komplang Kakang Semar nganti bingung penggalihku nalika aku kudu ngopo ya menyang dilenggahi Yai Prabu Darmawaji monggo wis ora kurang-kurang gone kelawan kadangku Yai Werkudara padene Janaka bebasan tepung gelang kekalangan ngupaya menyang endi dununge Yai Darmawaji marandene ora entuk tandha-tandha menyang dilenggahi Yai Prabu Puntadewa Depol kula Ndara mula wektu dina iki Werkudara Janaka lan Kresna kakangku rawuh ana ing Karang Kadempel ingkang wigati nyuwun pepadhang kelawan Kakang Semar senadyan Kakang Semar wujuding ngaceplik mung batur nanging aku percaya yen to Kakang Semar ngerti sejatine menyang endi lenggahing Puntadewa kakangku ampun ngoten. Lah mbok kabedhao dodho kula kapendheta manah kula, kula dereng nate ngertos. Lan kula dereng ngerti teng pundi lenggahing sinuwun Prabu Puntadewa ming sing dadi kaget raos sing manah kula ngendikane kabar sing kula tampa. Ndara kula Wara Drupadi malah kundur wonten gari Pancala. Iya, pancen bener mengkono Kakang Semar. Lah napa mboten langkung prayogi nek sampeyan kalih Ndara Werkudara Ndara Janaka niku nanjihke garwa Ngamarta luwih dhisik sowan teng negari Pancala. Mbok menawa sak mangke wonten pangandikan saking sinuwun Prabu Pancala awit sampun kedangon sinuwun Puntadewa ngripun nilar negari Ngamarta menika Ndara. Miyat langen ing kalanggiwan adlar pandan moncar om tinoner kekonang surem sorote tahan badang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing jagat waisane Ngubadara Werkudara lah kok bener kan dikaning Kakang Semar pun Kakang Siadi ketungkul ngupadi menyandi lenggahing Yai Prabu Darmakusuma nanging ora menggaleke lawan Yai Wara Drupadi. Yo. Mulayu Dimas, apa kang dadi aturing Kakang Semar kuwi diestokake sranane. Sowan luwih dhisik ora keteng sedhela ana ing negaring Pancala. Nanjike kelawan garwa ing Ngamarta. Wah, yen pancen kaya mengkono. Aku mengkari manut ayo Kresna kakangku tak dherekke jlamprung aja nganti keri Semar anakmu dikanthi nggih mareka den mrayekna smuriris om om Oh,
Ning kalang wana klar bandan muncar non ler kekonang suram sorot etan badang om om ilatala persasat kadidine lumampang panci peteng bapak obor sosro biar padang terawangan ngir kula ngaturaken panuwun dene anak Prabu Indrawati sampun keparang rawuh wonten negaring Pancala paman kula ngaturaken bekti kula kunjuk iki kula tampi dawuh sami-sami Durwada bapakku aku ngaturake basaku katuro ya ora kudoro tak tompo paman lu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya ya Arjuna tak tompo ing pamaning Pancala nderek prihatos dateng lampan ingkang sampun kelampah wonten negari Ngamarta mindranipun anak kula anak Prabu Puntadewa ngantos dados jalaran wangsulipun anak kula Waradrupati wonten negari Pancala nggir aman sawanipun ing putra Indrawati jatosipun nanjaken babagan perkawis menika lajeng sak mangke Yai Ratu Waradrupati wonten negaring Pancala kalersan mekaten namung kula nuwun sewu wonten lampahan ingkang mesthinipun badhe kula aturaken dhateng resanipun anak Prabu Indrawati lho lampahan menapa ingkang wonten gandheng cenengipun kaliyan pun anak kula Waradrupati bab ingkang pundi paman nggir sak wangsulipun anak kula Waradrupati negari Pancala menika paribasanipun banjir mangsi udan awala karah para nalindra para brahmana satri ing sami ngayunaken dhateng anak kula sami ngraita lamun nalindra ing Ngamarta sampun boten badhe kundur malih wonten negari Ngamarta manah kula menika bingung bunding kedah kula lampahi ngantos Begawan Durna kemawon sowan wonten negaring Pancala badhe nglamar anak kula pun Waradrupati bejanipun wonten sowanipun Panakawan Bagong ing nalika semana paring dawuh utawi munjuk atur dhateng kula piyambakipun nampi sasmitaning dewa kedah saged ngayomi dhateng bendaranipun inggih menika pun anak kula Waradrupati satemah dados Pancaka rageng kalian para Sata Kurawa nanging elokipun lah kok Bagong saged ngunduraken sangga para Sata Kurawa mboten ngomongaken menika kalebet Begawan Durna lan Nalindring Mandura ingkang raka tiyang agung Baladewa kapracundhang mengsah Bagong tumuli kula menika gumun Bagong kok gadahi kekiyatan ing kados mekaten menika lajeng nalar kuno tumunten kula menika mitang menawi Bagong nggadahi kekiyatan kados mekaten menika
ngayomi dateng ingkang bendoro inggih menika pun anak kula Wara Drupadi tartemtu boten badhi wonten tiyang ingkang wantun ngiri gudo dateng atmojo kula pun Wara Drupadi. Lajeng sak mangke Bagong wonten pundi? Bagong sak mangke sampun mapan wonten Taman Negaring Pancala. Malah piyambakipun sampun matur dateng kula badhe ngayomi dateng pun Dewi Wara Drupadi anak kula selaminipun Prabu Puntadewa anak kula mantu menika kesah saking negari Ngamarta lan Bagong sampun matur menawi mangke anak Prabu Puntadewa sampun timbul piyambakipun badhe nilar negaring Pancala nanging pakartinipun Bagong kados mekaten menika mboten sae kedadosanipun Jer Bagong menika namung derajatipun ponokawan paman. Lah nyatanipun kula sampun kebacut maringi palilah dateng pun ponokawan Bagong lajeng menika mangke kados pundi nggih. Gonjang-ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung toro nggih. Arjuna kula wonten paring adhawuh mula ta mula sowanipun sowani anake Semar iki mau kok ora katon Bagong. Lah kok jebul Bagong mulang sarak dheweke ninggal malang unggah-ungguh lan tata krama mapan ana negara Pancala kanthi pawadan ngayomi marang Mbak Yumu Wara Drupadi nek nganti Bagong kurang ajar kepiye Janaka Koko Prabu lati lenggah ing prayogi. Kanjeng langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung Bagong dalem bener ngendikaning Paman Pancala murang tata ing atase ming derajating batur. Lah kok kowe wani padha-padha lengguh jajar kelawan Kakang Mbok Wara Drupadi. Nyuwun pangapunten kula menika namung sakdermi ngayomi ing atase mung ngayomi marang bendaramu wae. Lah kok kowe lungguhmu jejer kelawan Prameswari Ngamarta. Kula mboten nyuwun ing gandheng Dewi Wara Drupadi sing kepareng dawuh kali kula supaya lenggah jejer kula niku jare ya pekewa. Lah niki lho tangan kula isih abang-abang dijiwiti terus. Napa mboten nganyelke? Yen ngono kuwi wis kurang ajar karo Kakang Mbok Wara Drupadi. Mboten. Mboten kurang ajar. Kadanging pun Kakang Yayi Janaka sing gedhe pangapuramu ya Dimas kaya ngapa ta rasane ngatasé aku tininggal dening guru lakiku nganti tekan telung candra suwene dene ana wong kang gelem ngayomi marang aku malah kepara kebeneran ta Dimas aja ngruputke karo Bagong. Kakang Bu mestinipun boten kados mekaten lampahanipun panjenengan menika Prameswari negari Ngamarta teko Bagong wantun nyala wetah dateng jengan diko lenggah jajar kados mekaten malah semunipun radi mboten wonten gendangipun antawisipun jengan dikanipun lenggah kalian pun Bagong. Pancen aku ingkang jaluk supaya Bagong lungguh jejer kelawan aku yang nyatane bareng Bagong jejer kelawan aku atiku krasa tentrem, atiku krasa ayem yayi ngandel ora senengane kok maido arep rupane kaya ngene iki iki ning gedhe dayane Bagong bali ora ora lho ora basa ora basa wae sampeyan nyatane ketok nek ajeng meri karo ketrimane uripe Bagong kok pokoke aku arep nang kene sak teruse nek ora sak teruse ya sak timbule Ndara Puntadewa kula ajeng teng mriki ngayomi karo Dewi Wara Drupadi
yen ngono kowe wani karo Janaka sing tak wedeni apamu kene marganing patimu Bagong. Aku wis ngerti rembugane Janaka karo Bagong. Kowe pancen batur sing ora ngerti karo derajatmu. Ora gelem medhun kok jejer karo Wara Drupadi Mbak Yu Laidak mutar kowe. Idan Laidak genti kowe Werkusara. Bagong, Bagong. Saya gawe pengeram-eram ing ngatasé satriya-satriya Ngamarta lah kok mbok kalahake. Lenggah sik ya sayang. Iya. Aku nek ora ngladeni wong-wong kae ndak dikira aku wong jireng getih wedi mati. Iya, Bagong. Mengko sak rampung aku nandangi Janaka karo Werkudara, aku kembali ke sini. Iya ya wis kono kepenakno tandangane rak tuman wae. Janaka mboten nginten babar pisan bilih Bagong nyoto anggunjak dateng kakang Mbok Wara Drupadi. Semune Wara Drupadi ora wegah nampa karo Bagong, ditampa kanthi ikhlas. Lah dalah jagat iwo batur jagat pangestungkara. Lah kok dadi kaya mengkono kanane Bagong? Mung gumunku lho, Yayi Wara Drupadi kok ya nampa iki ana lelakon apa maratus, Bo? Tak prisanane kaca paesan Werkudara. Ya jagat paesane ngubut ora wayah blur jagat. Lah kok isa-isane nglakoni? Resna kakang kowe ning apa? Sawise mirsani kaca paesan teko mesem. Kaya lega penggalin Kresna kakangku. Janaka wonten paring adhawuh Werkudara. Nggih. Bagong kaya adep ana. Ning aja kowe gendak sikur karo Bagong. Parmaduka Kanjeng Kakang Prabu Janaka luwe-luwe. Kowe sumengkemo ning pepadaning Bagong kae njaluka mati wong loro. Wah iya. Ada munduk-munduk ini apa ini? Bagong, iwit dino iki aku njaluk mati. Loh, ngapa? Sekangen didoan. Seka pis-pis ya. Bagong, wah, aku njaluk mati. Wah, jalanin ngono kuwi mah. Sone aja-aja. Bagong edan orang gagas karo aku. Aku patenono. Bagong aku patenono. Aku terima mati ning ngarepamu Bagong tinimbang aku wirang bebarek. Aku patenono. Apa perlu aku kudu suduk salira ning ngarepe ponokawan Bagong? Aku patenono ponokawan babar sejatine wujud nata Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Thank you.
aneh. Aneh piye yayi? Teko Maduka mimbo Bagong solah sak bawanipun mboten benten kalian Bagong. Monggo kok Prabu menika mboten saged ngecul kumarucul. Nanging nggih menapa saged jebles kalian Bagong. Sing tumindak dudu pun Kakang nanging uga pono kawan Bagong ingkang tak papanake ana ing kalpikaku iki di Mas Arjuna. Dados ingkang ngendika sanes panjenengan dudu aku ora iso omong cara Bagong. Aku sing ngomong. Lajeng ingkang tetembangan jejogetan. Kula kandhane kok ngeyel ora. Wis ngene iki wis apik wis tekan esuk kok dadak di protes. Angel lele mikir. Yo Bagong. Dimas pun Kakang sayekti nggone mendan krana pun Kakang upaya wujuding pustaka Jamus Myang Jimat lima sada ingkang mendran saka negara Ngamarta yayi. Prabu, inggih kula sampun mangertos dayanipun yayi. Namung mengaturno tasih wonten kewajiban. Inggih menika ngupaya wonten pundi durungipun pustaka Jamus Myang Jimat lima sada. Kula piyambak mboten mangertos. Lajeng badhe dhateng pundi anggenipun ngupaya pustaka Jamus Myang Jimat lima sada. Koko Prabu, kula mboten saged munjo atur dhateng ngarsa Maduka Kanjeng Koko Prabu, anak Prabu Darma Kusuma kula ingkang sowan nggih. Nggih, kula nyuwun senjata pitulung ing Rama ing Pancala nyuwun tulung. Paman Pancala wonten menapa? Ingkang garwa anak kula Waradrupadi Cinidra dening Duratmaka. Dineta ngambah dirgantara kula sumanggahaken nggih anak Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Yayi Waradrupadi murca. Wela dalan. Yayi Waradrupadi Cinidra Duratmaka kasinggihan mekaten Koko Prabu. Lho edan kae arep ngopo kae? Asemi dinggo. Lho. Sondi? Toilet. Tak kira nek ngrebut Waradrupadi ae sudu hakku pisan. Hakku mau saiki senes hak kula. Yayi Punta wonten dawuh. Nalendra kala wau menawi saged pinanggih sampun ngantos jengandika gendak sikara namung nglantri pasrah pejah gesang dhateng Nalendra kala wau Yayi Punta Dewa. Ora usah dadak kowe bingung. Ora usah dadak kowe rumangsa bakal tiba ning Padhasuri. Nanging kowe bakal tiba ning kasur babut kowe winengku garwa dening Nalendra ing puser bumi Prabu Kalimantara. Aku Nalendra muda.
kowe njaluk apa wae bakal tak turuti. Kawaton kowe gelem ngladeni kelawan aku Nata Kalimantara Waradrawati. Iki kaya Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten sinuwun menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula pun Waradrawati kula mboten menapa-menapa namung jejeripun piyai kakung mbok inggih medal margi ingkang leres menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula monggo kula caosaken tangan kula kekalih kula mboten badhe owel. Upami nyatanipun Waradrawati menika nggadahi raos dhateng panjenengan malah sak mangke langkung prayogi kedadosanipun jer kula jejering guru laking mboten saged ngayomi dhateng inggih menika tetimbangan kula pun Waradrawati kenging menapa kula kisah saking negari Ngamarta tigang candra laminipun sampun sak trepipun menawi paduka tresna kan pun Waradrawati Drupadi tresna kalian panjenengan namung sakderengipun maduka mengku garwa dhateng tetimbangan kula pun Waradrawati kinaryosra nanggen kula ngaturaken dharma bekti kula monggo sinuwun kula atri nampi dhateng sembah kula babar jatining wujud pustaka jamus jlima klata. Katon Padang kahanane anakku Drupadi wis bali yai anakku Puntadewa uga wis timbul Kresna iku wonten dawuh paman ing pamaning pancala ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan semulaga kowe Werkudara ya aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan ya ora dadi ngopo muga-muga kabeh bisa mlumpuk malih ana negara Ngawarta. Ya, kuwi luwe prayoga. Eh, iki piye kok dadi kanane kaya ngene piye? Loh. Yai Waradrawati. Nggih, Kakang Prabu kasinggihan mekaten. Loh, menika? Yai Puntadewa. Nggih. Kakang Prabu kasinggihan mekaten. Wonten menapa Kakang Prabu dene jengandika Kanjeng Kakang Prabu rawuh semunipun nandang duka. Apa boleh kakangku teka-teka nesu? Nek karepku arep nesu arepku. Nek gandeng kahanane wis kaya ngene iki, aku arep nesu karo sapa? Yen nganti aku njaluk Yai Waradrawati padha karo aku ngrusak bebrayane Nggih Prabu Darmaksuma ora prayoga Werkudara. Weh, mantere ketak kandhane sik. Bodhono. Wonten dawuh. Wangsul. Lho, kula kok kan wangsul pripun? Nggih Prabu Puntadewa sampun timbul. Wah. Sampun kondur. Sampun. Aduh. Nah ingatkan kula coplok angdipun dantan manten. Coplok apa? Ingin istirahatkan dawa. Kula wajah bali. Ingin istirahatkan dawa. Ampun gawe rame negari Pancala. Oh ingin istirahatkan dawa. Ngelan kera anak Prabu bola dewa. Wis. Kelakon. Nadyan ora ketang sedilo. Anakku Waradrawati diwengku dening Bagong. Kowe diwengku dening Bagong Drupadi
panjenengan ingkang dados Bagong iya sami kemawon mboten dados menapa sampun Nyai mboten sah sujana wong sing dadi Bagong panjenengan kok ya sanes kula nanging Bagong ingkang dados ingkang kula kanthi manjing kalpika inggih sampun samangke sampun ngantos dipun permasalahaken lagi kawontenanipun sampun padhang kados mengaten. Wis, wis ora usah dadak werna-werna. Sura Sudira jane ingkang raksasa Sura Sasi Sabarjo. Kaka Prabu sampun menawi mboten saged ngendika, mboten satu mboten ngendika. Mugi-mugi sedaya tansah manggih wilujeng ning sambi kula wiwit purwa madulan wusananipun, nggih.